Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten mriki kula lan anggota kelompok kula badhe mempresentasikan kasih rembug tugas video tradisi Batang upacara tetak sinten. Kula Nuriski Rahmawati, Kula Janita Supriyati Cantika, Kula Nabila Salvatore Ramadhani, Kula Nazila Salsabila, kula Ersina Idamungkaro. Selamat menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Upacara tetak sinten badhe dilaksanake dinten Ahad tanggal 27 tahun 2022. Acara ing setunggal yaiku ngidak jada pitung warna. Acara ing kale yaiku mundhut barang-barang, yaiku sisir Al-Qur'an, buku lan alat tulis. Acara ingkang tiga yaiku siraman dituntun dukun bayi. Acara ingkang sekawan yaiku nyebar undi-undian. Acara ingkang terakhir yaiku doa bareng-bareng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara ingkang setunggal yaiku ngindak jadah pitung warna. Bismillahirrahmanirrahim. Acara ingkang kale yaiku mundhut bareng-bareng. Acara ingkang tiga yaiku siraman kang dituntun dukun bayi. Acara ingkang sekawan yaiku nyebar udik-udian. Acara yang terakhir yaitu doa bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illallah anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maha suci Allah. Bismillahirrahim. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illallah anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maha suci Allah dan segala puji bagi Allah. Aku bersaksi bahwa Dia ada Tuhan selain Allah. Aku mohon ampunan dan bertobat hanya kepadamu. Amin. Sampun cekap semanten mbok bilih wonten kirang lan luwihipun katuran kula lan anggota kelompok kula sedaya kula pun aturi pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.